Sampun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki tentang ayat Al-Qur'an. Nggih. Ya qaumi innama hadhil hayatad dunya mata'u wa innal akhirata hiya darul qarar. Hai kaumku, sesungguhnya kehidupan ini hanyalah kesenangan sesaat atau kesenangan sementara. Dan sesungguhnya akhirat itu adalah negeri yang kekal. Dan ini ketika waktu sampean niku hidup di dunia, niku sifatnya namun kaya waktu berjalan. Dan ini terus berjalan mawon. Lah, kehidupan yang kekal ketika waktu sampean sesuk kullu nafsin dha'iqatul maut. Ngoten. Pun niki enten suatu kisah, enten suatu cerita. Di suatu daerah niku ada seorang pemuda habis baru menikah hidup di tengah ladang. Dia membuat rumah di tengah ladang. Lah, ketika waktu kimo di keadaan dalam kesusahan. Uripe pas-pasan, gimangan ya ora patek enek, kadang mangan, kadang ora. Lah, karena ketika waktu dalam keadaan kesusahan karena seorang suami itu inisiatif ingin membahagiakan seorang istri. Akhirnya apa? Seorang istri, seorang suami itu berniat pamitan yang bojo. Selamat enak apa ya? Aku pamit, aku pengen banget bahagia di sampean. Aku tak merantau lunga ya. Merantau lunga nang ndi ya? Pokok istri aku tak merantau, pokok sampean kudu siap ngenteni aku, kudu setia ning aku. Aku gak bakalan ninggal sampean, aku gak bakal selingkuh ning sampean. Aku tetep nganu karo sampean, tetep ibaratnya napa? Setia ning sampean, meskipun dalam keadaan apapun aku akan balik dalam keadaan tetap setia ning sampean. Cintaku tetap ning sampean. Akhirnya pamit. Berjalan. Ngoten. Ditinggal selama rencana mau ditinggal 20 tahun merantau. Dia berjalan terus. Lah, di suatu ketika perjalanan ki mau dia mencari seseorang ben supaya diterima kerja. Akhir golek rono gak entuk, golek rono gak entuk, golek rono gak entuk, golek rono gak entuk. Lah, di suatu daerah ada seorang yang mungkin seorang wong makrifat sebenarnya. Terus bimo dhek mempunyai ladang dan dia membutuhkan seorang petani atau karyawan. Akhir dikongkon megai. Si pemuda itu mau dikongkon megai ning ladang ki. Tapi dia pemuda ngomong, "Aku pengen megai ning kene. Tapi aku siji, ojo sampai aku ki dikei dhuwit. Lumpukno dhuwitku. Sampai 20 tahun besok lek aku wis waktu cukup, kuwi dhuwitku bayaran lek aku ape balik tok." Jadi selama bekerja 20 tahun ki gak pernah dek njok bayaran. Dilumpukne karo sing dhewe bayar. Lah, suatu ketika dia berjalan kerja giat terus karena demi istri pengen bahagia. Lah, delalah di suatu perjalanan, di suatu ketika dia wis hampir 20 tahun pegawe. Akhirnya dia turun wis cukup, akhirnya inisiatif moro ning juragan. Pak, piye le? Kula alhamdulillah medam teng jenengan ki pun 20 tahun. Lah, kinten-kinten kan selama iki kula kan mboten pernah njaluk bayaran teng jenengan. Niki karena kula pun kangen kali bojo kula. Kula pengen balik karo bojo kula. Kula pengen ibarat hasil jerih payahku tak kene bojoku ben supaya bojoku bahagia. Kula badhe ngedi bayar. Lah, suatu terus kaya ini ngomong, "Ya, trai memang biyen perjanjiane kan ngono. Saiki ape tak kei duit." Tapi ngene le, ngoten. Aku ki duwe nasihat ning awakmu telu. Aku ki duwe nasihat ning awakmu ki telu. Lek ibarat awakmu tak kei nasihat kuwi, lek awakmu gelem antara dua pilihan. Lek kowe gelem nasihat telu ki mau, berarti duitmu selama megai 20 tahun gak tak bayar. Tapi lek ibarat awakmu gak gelem nasihat kuwi, duitmu tak kei. Sampai pilih ndi? Pikiran sik rong dino. Akhir dipikir lah pemuda ki mau. Karena apa to, Bu? Bayangkan megai 20 tahun dilumpukne nggih bojo, terus karo juraganmu ditantang. Lek kowe milih nasihat 3 kae mau, awakmu duitmu ra tak bayar. Tapi lek ibarat awakmu milih duitmu kemu nasihate ora tak
kene. Tapi menawa si pemuda ini penasaran, nasihat opo sing dikene. Bingung selama 2 hari itu berpikir dia. Bingung. Lah, terus akhirnya ketika waktu berpikir ki mau, terus di suatu hari akhirnya dia ngomong. Lah, aku lek nganu kok penasaran wis bene wis lah. Lek memang kuwi duduk rezekiku sebenarnya aku tak milih nasihat ae kuwi nambah ilmu. Akhirnya berangkat ning juragane. Terus teko, "Assalamualaikum Pak." "Waalaikumsalam." "Piye Le?" "Nggih, kula pilih nasihat mawon Pak. Lek dunya tasik kula saged kula madosi, tapi nasihat kula mboten saged menawa kula nambah ilmu kula." Akhirnya dikek nasihat apa? Jangan mengambil jalan pintas dalam kehidupan. Jalan pintas iki apa? Tidak bisa diketahui oleh karena apa to kuwi bakal membahayakan nyawamu. Jalan pintas kuwi nasihat pertama, ojo golek dalan pintas. Ketika waktu di dalam kehidupanmu, di dalam perjalanan hidupmu. Karena itu bisa membahayakan nyawamu. Pengen sugih ngangon pesu, iya. Pengen cepet sugih nggawa linggis neng ate, kuwi sing diarani jalan pisah. Kuwi iso mbahayakan awak sampeyan. Karena pengen cepet ndongkel. Akhirnya karo polisi didor. Nah, terus yang kedua, jangan sesekali terlalu ingin tahu. Koyok penasaran ingin tahu eleke wong, terus akhirnya kayak nyapa lah. Itu jangan terlalu ingin tahu. Karena lek ibarat wong kepo ki mau karena keinginan tahu ki mau terhadap kejahatan boleh kuwi bisa membunuhmu. Kuwi nasihat ki mau ning kiai ki. Terus yang ketiga, jangan membuat keputusan ketika dalam kemarahan. Pamane aku emosi, kan bojoku gendaan tak pateni lah. Kuwi emosi. Kuwi ada lentretane. Lah, akhirnya ketika waktu kuwi dhek wis esuk entuk nasihat telu kuwi terus dhek berjalan. Karena wis gak entuk duit. Karena dhek milih nasihat. Akhirnya ketemu yes Pak, itu insyaallah saya lakukan. Saya akan berangkat pulang. Lah, karena ape berangkat pulang kayak mau karo wong tuwek sing juragane kayak mau wis iki karena awak milih apa jenenge? Milih nasihat, kuwi tak sangoni balik roti telu. Tak sangoni balik roti telu. Roti iki mau sing loro panganen ketika waktu ning perjalananmu, sing sitok kuwi panganan karo keluar, mulai wis ning omah. Akhir pemuda iki karena sangkek ikhlase, sangkek temene berangkat pulang. Wis ora entuk dhuwit gurmek entuk roti 20 tahun kira-kira sampean purun mboten ngoten niku. Akhir perjalanan Taiwan susu. Lah, ketika waktu dia perjalanan itu terus dia krana wis atine wis lega, wis gak apa-apa lah, mungkin bukan rezekiku, akhirnya dia berangkat pulang. Lah, ketika waktu berangkat pulang, dia berjalan di suatu ketika dia ketemu seorang pejalan juga. Dia tekoni, apa ning dia awakmu? Kulo badhe perjalanan niku. Kulo perjalanan rono ki aku memakan waktu 20 hari. Walah, domen liwat kono liwat Tarabas kene lho. Saya cedek paling aku teko kene ku 5 dino. Akhir dek kegi, mosok Pak liwat kene cepet. Nggih, kene cepet sampe liwat kene. Lah, terus kelingan. Akhirnya ape mlaku rono kelingan karo wong sing mau. Pesane Mbah ki mau. Ojo mengambil jalan pintas dalam perjalanan hidup. Akhir dek kelingan. Gak sido terus berangkat dalan sing mesti niki mau. Akhir pembahasan krumu-krumu ternyata ning kono akeh rampok ape dipaten. Akhir bablas. Lah, terus yang kedua. Mari ngoten sing kedua napa? Akhirnya ketika waktu kedua berjalan. Lah suatu berjalan niku wau. Lah, ketika waktu berjalan ketulek niku. Lah, terus ke suatu ketika perjalanan niku wau delalah, Bu. Karena dek iki niku perjalanan krono kecapean, kesel, akhirnya golek penginapan. Ketika waktu penginapan ki dek mampir nang penginapan ki mau. Lah ketika waktu penginapan ki mau terus dek tidur lelap,
Akhirnya suatu malam 12 jam 12 malam ruang bengok-bengok ning jaba ki mau. Nyapo kok bengok-bengok ae. Nyapo kok bengok-bengok. Dek terus pengen tahu, penasaran. Makanya terus pengen tahu. Akhirnya dek pengen nginceng terus sampai pengen delok. Karena jeneng wong ki enak. Wah, nek goro-goro langsung mlebu kabeh telek desa. Lah kuwi dek karena penasaran itu terus akhirnya pengen nginceng, pengen metu tapi kelingan. Kelingan jangan sebagai pengen tahu karena kepinginan tahu itu dapat membunuh. Kepo neng urusane wong. Gene mboten seneng ngurusi urusane. Ketika waktu sering ngurusi seneng urusane wong, kuwi akhir dapat menyelakai sampean sendiri. Makanya contoh ketika waktu awake dhewe gembang rasan-rasan eleke wong, kuwi kok akhire wong krungu malah sampean dislatu. Dilabrak. Gene mboten? Nggih. Lah niku akhirnya terus ketika waktu ki mun telah tenan Bu. Bahasan pagine ditanya karo sing tuan rumah atau sing duwe hotel penginapan. Mambengi sampean gak krungu apa-apa. Alhamdulillah nggih krungu, Pak. Tapi sampean kok gak pengen metu. Kula mboten wantun ape metu. Moh mau tahu urusane wong, bene kersane. Berarti kamu satu-satunya yang nginep di sini ke dalam keadaan hidup. Karena setiap orang yang ketika waktu dari jam 12 malam teriak sampai metu mesti tak pateh. Kok tak kuburin pinggir mbok. Tak kuburin pinggir mbok. Akhirnya dia keinginan tahu terus wedi, akhirnya terus krono kekaten akhirnya dia meneruskan perjalanan selam. Ketika waktu berjalan terus delalah wis ketara omahe. Omahe si bojone iki mau wis klantung ngerti bareng. Akhire untuk mendekat enek lampu bengi-bengi. Lah bojone ning omah ki kok moro-moro wis ngusuk-ngusuk dase wong lanang. Akhire terus roh padha wis atine mangkel. Akhire krana dengan kemarahan itu pengen bacok pengen mateni tak pateni kabeh. Akhire wis go parang wis muape ngadep ki mau. Delalah kelingan omongane gurune ki mau. Makanya kelingan guru nih mau jangan membuat keputusan ketika waktu dalam kemarahan. Wong kile emosi kuwi engko bakal menyesal di kemudian hari. Ketika waktu emosi. Lah, akhirnya dhek krana roh ngono kuwi terus akhirnya nyambil nafas. Astagfirullah. Astagfirullah. Akhirnya bahasan ketika waktu ki dhek terus turu. Bahasan turu si besok paginya dia terus akhirnya berpikir lagi, akhirnya dia ingin berguru kepada orang yang ngekei nasihat tiga dia pengen dulu. Tapi sebelum dia berangkat kamu apa pamitan nih bojone, apa ngetok nih bojone, apa ngomong nih bojone, aku tetap setia meskipun 20 tahun aku tetap balik ini setia pengen rafiamu, tapi awak pengen selingkuh akhirnya tidak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ibu kata. Bojone roh kuwi balik muarem seneng. Akhirnya dipeluk karo sing wedok. Lah dipeluk tapi lanang iki wis kodholan rasa enek rasa mangkel tapi rasa wis kecewa. Akhirnya meneng ae, gak dipeluk. Akhirnya dia berkata si suami tadi si pemuda tadi, aku ki meskipun lunga 20 tahun, aku ki tetep setia ning sampeyan. Tapi sampeyan ki lho kok wis ndek bojo wis duwe lanangane sapa mambi lanang sing lulus bathuke mambi mbok lulus ngendikan. Akhire kowe aku selingkuh ning aku. Akhire terus kuwi mau dalam keadaan kuwi mau terus dhek ngomong, "Ya Allah ya Allah, sampean iki nganu sik to ya aja kesusu dhisik. Aja kesusu pinah sik. Aku ki mbok tinggal. Biyen kuwi keadaan meteng. Lah sampean saiki mau meteng mau 20 tahun. Lah iki pemuda 20 tahun iki anakku. Lah kuwi mangkane terus akhire dek langsung sujud ngungkruk nangis. Kuwi mau terus cerita lek aku ki mambengi rene iki ape mateni awakmu karo pelanangan. Makane karo kiai demo jangan mengambil keputusan dalam kemarahan. Lulus SMA. Itulah cerita yang kita bisa ambil hikmah. Dadine siji, ojo seneng golek jalan pintas. Ibarat sampean iki nek masalah apapun, dalam keadaan apapun ojo sok ibaratine napa nyilih dhuwit bank. Karena ketika waktu sampean pinjam uang bank, itu sampean sedina rong dina penak. Tapi ketika waktu sampean wis dalam kecimpung bank akhirnya
pikiran dadi panas. Lah lek wis wong ketika waktu panas, akhirnya urip ya ora bakal tenang. Tangi turu sing dipikir utang. Nggih napa mboten? Nggih. Kuwi sing diarani ambil jalan pintas. Nggih. Niku lho, ambil jalan pintas. Lho, kula niku ngomong ngeten iki rada setengah nyulek. Rasa Niku lho. Makanya dari situlah kita bisa ambil hikmah. Dadine jangan sering ketika waktu kita mau pengen ngambil jalan pintas, karena jalan pintas itu memang efeknya untuk pertama enak, tapi ke belakangnya kita yang akan kesulitan. Gitu loh. Dari ketika waktu kesulitan itu dari akan terjadi yo mau gesekan. Ibaratnya waktu sampai ditagih karo deklar ibu orang bayar kadang sampai sanggong ora balik-balik ngoten niku sampai tukaran delok ning Facebook tukaran engkel-engkelan karo penagih utang. Lah akhire didik kuwi mau dadi zalim, kuwi engko akhire dadi dosa. Terus yang kedua, jangan ingin tahu permasalahan orang lain. Meskipun sampai ki krungu lek ki wong elek krungu, jangan sok ketika waktu sampai ki merasa sok suci. Karena apa? Meskipun to dosa niki sampai nyundul langit. Tapi lek dia pengen bertobat, insyaallah hilang. Ngoten. Mangkane napa to? Ketika waktu wong niku ibaratnya panas so setahun. Sampai anak meletek-meletek. Tapi karo Gusti Allah dikek udan sedina ilang kabeh, teles kabeh. Sampeyan ibaratnya gawe dosa gedine kaya apa? Gawe dosa sakmono gedine, tapi lek Gusti Allah sampeyan pengen tobat dan nasuha, pengen dadi wong apik, ilang kabeh. Makane kula pernah tau cerita to nggih. Enek seorang pemuda kuwi mateni 99 kiai. Penggaene 55 dikelakoni mabuk, medok, nyenuk. Nggih napa mboten? Maling, main. Kuwi dilakoni kabeh. Akhirnya ketika waktu dia itu berjalan, golek kiai sing iso nata dhek. Setiap enek kiai, aku wis nglakoni 55. Ge aku wis bolak-balik ngerampok mateni bolak-balik. Kira-kira dosaku ditimpa ditampa ora? Enek ki ngomong, dosamu ki sakira-kira ditampa langsung. Pedang dicaput diulusne penggal. Wis satu. Golek kiai nang mlaku rono nek. Sampai ketemu niku pateni nek. Sampai 99 kiai kuwi dipateni. Bayangkan krono kedhe iki siji temperamen, keduane ketika waktu kecewan mati. Lah, terakhir garek kiai sitok garek kiai 105, akhirnya ketika waktu ki mau ditakoni. Kuwi kiai rada marifat ki padha wae mau. Nggih. Lah, waktu ki mau ditakoni, aku ku wis nglakoni 55, wis ora kena ditung dosaku. Ge aku wis mateni 99 kiai. Kira-kira aku ki njak dosa, njak tobat ning Gusti Allah. Dosaku kaampuni ora? Dosaku ketrima ora? Lah, akhir kiai iki wis kudu wis ning tengah lawang kon. Marang kiai ini guyu, langsung pedang dicabut, dihunus nih, dikekne ning gulung. Akhir terus kiai mung guyu tok. Mari guyu, akhir ngomong, wis to. Meskipun to dosamu ki sebanyak pasir di lautan. Lek niatmu pengen tobat, insyaallah karo Gusti Allah ditom. Pokok jangan mengulangi lagi ku sing diarani taubatan nasuha. Lah, baru ketika waktu kemudian berjalan. Akhir karo kiai wis lek kowe pengen tobat mlaku rono. Ngerti lek iki sok tengah-tengah dalan iki bakal mati wong sing yo tobat. Mlakon mlaku rono. Akhir dhek krono dalam hati wis ada keyakinan pengen tobat, kon mlaku ning pondok kon golek kiai sing ning kono ku ben iso nuntun dhek, mlaku dhek berjalan. Ning tengah dalan si pembunuh dan wis pendosa iki mlaku, tapi di dalam hatine ki mau wis krana sira padang saking senenge karo lek dosane bakal diampuni. Dadi sedawane perjalanan dhek iku ya Allah, muga-muga kon diampuni dan ketemu karo kiai. Lah kok delalah teko tengah dalan kuwi mau dhek nyawane karo Gusti Allah dicabut. Urung sampai tobat. Lah, ketika waktu
waktu di tengah perjalanan akhirnya dicabut, malaikat ki mau terus geger antara malaikat penjaga surga karo neraka. Iki masuk surga, iki masuk neraka. Iki masuk surga, iki masuk neraka. Akhirnya malaikat loro ki mau terus ngadep ning ngarsane Gusti Allah. Mareng ngadep ning ngarsane Gusti Allah ngomong piye? Iki ada seorang, iki maling limo penggane mateni, dek mateni kiai 99 kiai. Kira-kira dosa niki wajib wis masuk neraka. Lah, si malaikat swarga iki masuk swarga. Akhir ketika waktu karo Gusti Allah dikongkon ngitung antara perjalanane dek berbuat maksiat karo perjalanane dek pengen tobatnya adoh ndi. Karo kiai kan mangkane karo kiai marifat sing diurus niku kan ngakurono. Akhir kekongkon dihitung karo malaikat. Perjalanan iki. Kacek sak jengkal. Akhirnya dek karo Gusti Allah diampuni dosane, dimunggahne swarga. Mangkane wong iki sing paling apik iki rumangsa salah, rumangsa hina, aja rumangsa bener. Karena napa to wong ki lek rumangsa bener, rumangsa sampurna, kuwi ora enek bedane karo iblis. Iblis ki wong malaikat Azazil, malaikat sing paling sampurna, tapi karena dhek rumangsa sombong ape dicipta Nabi Adam gak gelem tunduk ning Nabi Adam, akhir karo Gusti Allah diceblok ning alam dunya. Kula kelingan cerita ngoten niku. Jenengan Semar Kirik, Bu. Anjing, nggih to. Anjing niku nyapa to Bu ilere kok dianajisne. Kabeh niku asal muasale Bu. Enak ibaratnya kul audobro binas, kuwi enak ceritane. Al-Baqarah sapi betina, kuwi enak ceritane. Gak mungkin Gusti Allah nurune ayat Al-Qur'an kuwi dulu gak ada kejadian. Akhirnya suatu ketika Gusti Allah ki ape gawe adonane Nabi Adam jimuk teko lempah monco werna teko donya. Akhirnya didadekne Nabi Adam krana roh kuwi mau ngerti lek iki bakal dadi ratune wong alam donya, wong makhluk sing paling sempurna, makhluk sing paling disayangi karo Gusti Allah. Lah enek rasa kemerian sing diarani malaikat Azazil. Malaikat Azazil iki panglimane malaikat jaman sakmono. Akhire dene kemariane, lah iki mau terus adonane ape sing digawe manusa karo malaikat Azazil didoni pas udele niku lho Bu. Didoni. Akhire didoni iki mau terus karo Gusti Allah, murka diusir teko swarga. Tapi karena pengen ngilinen neh, akhire mitnah jaran. Jaran sik buruk nisian. Saya nek nganune. Akhire niku terus diomong, awakmu sesuk lek kowe nganu dipinah lek Nabi Adam sampai diciptakne kowe bakal punggungmu apa ditumpahi sampai dino akhir kiamat sesuk. Akhir karena jaran roh ngono kuwi, akhire pengen marani, pengen ngidek-ngidek adonane Nabi Adam. Tapi krana terus ki mau pengen swarga apa kirik ki mau jawane ki mau apa to? Krana ibarate ki mau Nabi Adam ki mau pengen apa? Iblis ki pengen mlebu ning swarga, nyilinap melalui lambene ula jaman sik mbiyen ula niku mu dadi duwe sikil papat wis diarani naga. Kuwi bentuk terindah ketika waktu jaman sakmono iblis ki mlebu ning jerone lambene ula niku. Akhir terus ape nyusup ning kono krungu, akhire Gusti Allah njimuk bekasi idune sapa? Idune adonan Nabi Adam dijimuk akhir dadi udele awake dhewe. Dijumput diucal iku mau dadi kirik, makane kirik dadi najis krana wis kecampuran idune iblis. Makane kirik iki paling hewan sing paling setia neng menu manusa. Jenengan ningali to nggih teng TV-TV niku. Kirik iki sing paling setia, paling cerdas karena itu termasuk adonane campurane Nabi Adam. Makane hewan yang paling setia dengan manusia adalah anjing. Dikongkon apa-apa pinter sampai temu mati panggah karo jurakane ditunggone kirik. Kuwi lho, krana kirik iku krana najis enek kecampuran. Idune Nabi Adam makan air liure anjing ki dinajis karena najise mughala. Niku lho. Akhire ketika waktu niku krana roh ula ki mau diinganu, akhire karo Gusti Allah dicabut sikile, mangkane terus akhire didadekne
hewan melata terus kula nih dadi berbisa. Krana berbisa ki terus Gusti Allah krana nyelendep niki iblis. Makane wong kebanyakan lek mulutmu ki mulut berbisa kuwi berarti lambene enek iblis. Paham nggih? Niku ceritane namung. Dadi ini kabeh Gusti Allah ki nuruni firman-firmane Gusti Allah ki enek asal muasale, enek kejadian. Dadi ini kabeh ki mung di mana ada asap di situ ada api, di mana ada udang di situ ada bawang. Yes, niku mawon cukup samonten. Pun.